Ora cengenge sama. Ora sapenake dhewe sampean geguyu kali kula. Arep maju po? Mumung suwe. Anoman kalih karo Antasena. Anoman Antasena. Nenek Kartomarma Surtayu dudur-dudur mogati do mundur ning Citraksi aja digawe enteng. Nonton, yuk, jundung. Ngono. Iso meneng kabeh. Ha iya. Badut ki. Boko kok diganjel boto. Aku wis ngerti nek arep tok gajul kok. Mula aku wis persiapan. Remo e, Tru. Ayo. Ora apa-apa meng kari diubah ngono nak saring kang goleki aluse. Aung kendangan jati lane kok peng-peng. Iki nganggo patokan ya, nganggo ladrang. Dadi bodya tak tundang tak. Ning nang mlebune kendang batang yo nganggo anu patokan. Ning nong ning iki. Ning delang. Salah. Ngandel ora. Justru yaene iki pas wektu. Lah. Mlebune ngono kuwi to? Heeh. Ngene iki kudune. Tak tundang tak. Ayo, saiki mlebu, Gong. Nuwun. Kok sing sopan. Sadurunge delangi. Nuwun. Nek sekondro monggo delang. Ono. Ora caturan. Kok dolanan apik-apik kok senane ngawur ora. Kok ketok kadoan ring. Iya tak maju. Arep maju. Kukulatus mila ajare tenan. Aduh. Modal we. Padake lah iso ngalahke munyuk aku. Munyuk kalah karo kilik. Kowe nek nggo golek dhuwit nunggangi kilik. Jenenge ledek munyuk. Ayo mlene Anoman. Ora kaya bocah cilik. Mungsumu aku. Kalah kowe tetepan. Musaku. Oh. Tetep kalah. Ora tak gantung kirike. Wis malik Antasena to. Wis. Tak kira Ji Anoman Ji Anoman awake beda. Ji Anoman yen diwulu aku ora kok. Kok cukul lho? Ora. Ya anane ngene iki. Ngopo Pak Dik? Kembang cole tak obong. Lho, kok njur awur-awuran. Kembang sore iki eneng sing duwe. Ya iki Begawan Sabdawala, ora sak penake dhewe tak obong. Nek arep ngobong karo kembang sore aku ora trima. Sebabe aku cantrik kembang sore. Kena kowe ngobong kembang sore. Ngalahno Antasena. Kudu ngalahke kowe? Ya wis lah sida. Piye to iki kok ora sida iki piye? Pakde iki satriya lho. Pakde iki satriyaning praja, satriyaning praja Ngastina. Nek nganti maju ketemu karo mungsuh ora sida gelut ki nek cara aku isin.
Ayo kurang yo. Aku kalah karo kowe. Lho aja kalah sik. Kalah aku. Yakin aku ngaku kalah. Ora isin apa kowe? Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah. Ora isin. Lah. Icin dienggo melem ilang. Apa? Icin dienggo melem ilang. Anggere mlipate melem icin iki lah bakal ono. Ya saora-orane gelut yo. Saubengan ro ubengan. Aku lan dicangu. Gelut ra sanggo-sangu nggo kekendelan. Oke. Nek ora celu-celu ning antem. Ya. Jare kok antemamu bantel, pan aku tak antem pican modal tenan aku. Ya. Lah celu-celu. Ya. Ngerti aku Pak Demu. Ya. Yo. Udus kowe. Ora nggo gamelan. Lah cah do kecel ketoke. Oh iya. Ngene iki wucu. Awas. Us. Nanti iki? Neng kene. Ora entuk nyilem. Oh iya. Ora entuk ambles bumi, ora ambles bumi aku lek ngantem. Oh iya, iya. Awas. Hop. Lho kok banter? Oh coli-coli lali ya. Coli-coli kebacut. Ora niba kowe. Akarepmu? Niba. Oh iya. Ah, men ketok aku lho do menangan. Oh iya. Jandak cilai set jegluke lemah. Iya, gajah laine. Ngopo, Dik? Janggutmu atos banget ya. Sikilku kalah nganten. Mundur. Ah, yo. Ya. Cemono wae cemono. Ya. Lah entuk bantel-bantel lho. Oh iya. Mesak karo Pak D soalnya nek banter ndak kowe nganti lara. Heeh. Cemono wis cukup. Ya. Kebantelan ya. Nggon cangkem iki mau. Iya. Us. Wut edian. Ora lunga. Aku men kaya kowe. Ayo nek iso endo ya Asem ya. Ayo sing do nguyuh-nguyuh sik ora apa-apa iki jek suwe. ora Mati dinengku, mati kowe. Aduh suwet. Nggo gaman. ya. Tenanan ora? Ora. Oh iya. Waduh. Cak entuke iki lho nyile bakul degane. Oh iya. Aku nggawa ora? Cak kalemu. Ya menimbang nggawa ya. Ya. Asem iki. Linggis. Ayo sakanane. Ora bantel-bantel lho. Ora. Wah, lame iki. Heeh. Sik. Hop. Wis kalah kok hubub. Aku cendek gamane. Oh iya. Cukup. Aming graji kok. Wah. Kiai Celkel. Apa? Kiai Celkel. Circle ki? Celkel. Ngegraji gluk. Oh. Circle. Celkel. Udus. Anjukane. Ya cukup. Oh, apa kuwi cetok? Ya. Anjukane. Lho. Apa kuwi candal? Sandal kok nggo pusaka. Iki lentuk nang candalan. Mawa cahya. Waduh. Masaku kok entek-entekke tenaga. Dur. Kok bathuke kok abang. Kok ndur biru, kok ndur menjoto. Mundur le. Liyane men tumandang karya. Loh. Untuk cino ngapusi man. Ngapusi apa? Jalane alon-alon bantul balen untuk ndas kula. Nganggo Nganggo linggis. Mun cuma gak kan. ya.
Cultayu kalah mundur. Ngerti aku. Kaltomalmo kalah mundur. Ngerti. Dulmo ganti kalah Mundur. mundur. Sapa sing arep maju? Ora cengenge sama. Ora sapenake dhewe sampean geguyu kali kula. Arep maju po? Mumung suwe. Anoman kalih karo Antasena. Anoman Antasena. Nenek Kartomarma Surtayu dudur-dudurma gati do mundur ning Citraksi aja digawe enteng. Arep maju. Kukulatus mila ajare tenan. Pakde Citraksi. Antasena pancen kepara nyata. Melayu banter banget. Goleki cantrike Sabdawala. Aku cantik Sabdawala. Kowe cantrike Sabdawala. Dasar para nyata. Mama. Mati jeneng aku Edan. Pantemamu ora sepiro. Piye? Pantemamu ora sepiro. Ora kelakon tinjung akhirat aja dutang Raden Arya Cicak. Gosek. Berhenti. Maju perang biasane kanca-kancamu iki do kalah. Mundur wae brangkang kok kowe joget. Wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Heeh. Rapopo kula diantem baris Antasena bres. Heeh. Candak sirah kula duncake mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Oh. Terus tiba teng terus tiba teng ngarepe asu Anoman. Blus diantem Anoman kula. Blus. Candak sirah kula duncake mburi brubut. Oh. Kula kinten nek tiba teng ngarepe Sarimi. Sabdawala. Heeh. Jujur bulen iki boten ngarepe wong wedok lemu banget. Oh. Teteng gendotho ana tulisane Sunyahni. Oh iya. Sesajake kaget wonge. Oh. Tiba blek. Langsung kula diantemi bres. Nganti cenger-cenger nika. Bareng kula megap-megap candak sirah kula terus diseseli niku maslub ngoten. Wawaune ajeng kula lepeh. Oh. Wawaune ajeng kula lepeh. Ning kok kula seret kok seger. Terus kula entekke man. Oh. Sesajake nganti kentekan napas. Sisi kudune sing kewaregen kula sing semaput kula kok malah mriko sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Nah, seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Kukuning apa putih? Putih. Seger. Temonjo tenan, Man. Ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep padha kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak-gliyak. Isih po.
Isih sing siji. Oh. Nah dinikmati dimendinawati mboten apa-apa. Heeh. Dur nun. Kowe arep maju apa ora, Le? Nun, Kowe arep maju apa ora? mboten ajeng-majeng. Pun kajenge mboten napa-napa. Ora isin Musa Anoman Antasena. Wah, isin lara ya cilaka. Mbok isin pun mboten isin ra apa-apa ning ora usah maju, ora usah babak bunyak awake. Pun kajengipun Kakang Duna pripun? Mang semikir Depati. Sabdawala kuat nampani Kyai Cundamane. Oh, kula meguru karo Sabdawala. Panos maning jajaran sekretaning bawana iblis lan ate Sabdawala. Kowe iso ngobrable sangaring para sata Kurawa. Aja kirang-kirang kemuya apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cundamalik ora minggatan jojo cacamu ora tekaning Pak Jojo. Wis ngawuningani saking katebian nenggi Sang Begawan Sabdawala mulat Sang Begawan Durna ngliga Kyai Cundamanik arsa den tamakaken dhathaning Sang Begawan Sabdawala sigra semedi amuja jaya kawijayan Begawan Durna miwah sangya para sata Kurawa katempuh ing angin gedhe dawah wonten negaring Astina. Malumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katringal wanudya yukura ageng menawi boten saking pambiyantu paduka menemban tartemtu mertapan kembang sore menika lebur tumpur tanpa dadi. Krana kula ngertos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundamanik. Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man wonten timbalan. Wiwit tekaning wong Astina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggodha pangrencanane
sing bakal tumanduk marang pertapan Kembang Sore. Lho iki. Lajeng parang paduka kados pundi? Jaga-jaga samapta ing gati sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka sela-selaning garu ya. Anoman lho iki ngestaken dawuh. Aku tak semedi supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para cantrik. Lho iki. Nah itu lho mangkaten kula namung sumangga dhek kersa paduka Penemban. Karo Raden Antasena jaganan pertapan Kembang Sore niki ngestaken dawuh nyuwun pangestu Penemban sing ati-ati aku tak manembah ana ngersane Hyang Mahana Swanoman niki ngestaken dawuh Penemban manuk blekok anu apa jenenge iki gathik glinding ya saiki genti kowe Petro adikku cah bagus tong ya tong tir tong kantong Petro waduh Petro anak uwuk gareng anak celeng terus rapal ora hafal kok dadak nembang ora nembang ya reng nembang sing apik ta nembang tembang sing apik ya kuwi nek Petro iki nek joget nek ora ditembangke Sarayuda cocok wis yaene kok dipindahne ndi dipindah Menyura dipindahne ndi ora sing kepareng bawa sapa aku tak nyuwun Bumil ya Reng Bumil sapa Bumil Bumilku apa udu Bumil ki ibu hamil iki ana sindenku sing lagi hamil iki nyuwara nek suarane loro piye ora nek bocahe melu nyuwara ora mungkin kaya wis 7 sasi truk iki ya ora apa-apa napa niki rujak jeruk kepen bocah iki jan oh alah lah wau delengan Sarayuda niku hah rujak jeruk Sarayuda ketok rujak jeruke ayo kae gareng tak pacul sirahe ora rujak jeruk iya mangga enak wong meteng suarane seru ya Gong ayo nggawa sound system dhewe kok nang weteng ki playere iya anggere mbokne kurang seru gedheke le puter le pondok ambo anak sing jero ki lan apa wedok potensine gedheke cium mbokne suarane plas heeh wah kaya ngopo ya anak Yorisa sesuk ambo Aming takoni kok anu aku ya ora ngerti wong bupal di USG. Oh. Dinae minyak nggon weteng kae nyutu-nyutu terus templeki alat plek ngono terus ketok nang nggon TV. Wah, klugat-kluget kae. Lagi mangan sate usus. Anak kok makan sate usus. Jero iki ana apa-apa e? Usus ana, jeroan ana. Ada ajar nyanyi ya. Enten. Ana. Terimek. Ayo. Ayo guyu ora apa-apa. Tan kendata. Ora peteng ya truk nang jero ki. Bayake. Iya. Mbok nguntal plentrong. Men ngopo? Men padang jero. Wong wis ana nganune kok ana apa jenenge iki? Cendelane kok. Ku tak antil dasmu lho, Gong. Ora ana weteng kok ana cendelane. Ya diasake, nako, templeke kene iki jeglek. Ngono. Ora mungkin. Terus piye ta? Ayo ora mbok ora wit ceceke mripatmu ki apa piye? Omongan apik-apik kok. Atos kowe ora. Lah piye? Setya pangatrung tak ndrung. Lho, dijiku iki tutuk pisan iso muni pindho kok. Oh. Lah tak trung tak trung tak truning nong. Nah, joget tak kandangi. Ya.
ning ning nong ning nong ning nong nong ning ning nong ning ning nong ding. Piye suarane kendang piye? Nang nang dang nok tak tok nang nang tang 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 gương tang gương tang tu tang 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 tu tang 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 đặc tu thực tang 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 tu tang tang tu tang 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 tu tang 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 tu tang muni kowe sah trampil ngendang e padake kendangamu karo kendangamu namu iso kendang ora ana apa-apane bisa apa kok wah mundur nang mundur ya kenang ya Bagong ya tepakane ya apik tepak dara tepak dara iku nancepke debok ora coba kaya ngapa Setya Bodya Pangang dang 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 Aung kendangan jatilane kok peng-peng iki nganggo patokan ya nganggo ladrang Setya Bodya tak tundang tak ning nang mlebune kendang batang yo nganggo anu patokan ning nong ning nong ning iki ning delang salah mlebune ngono-ngono kuwi ta ngene iki kudune tak tundang tak ning nong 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 ayo saiki mlebu kok nuwun kok sing sopan sadurunge delangi nuwun nek saka njero monggo delang ono ora caturan kok dolanan apik-apik kok senane ngawur ora kok ketok kadohan reng ya tak maju ngomong-ngomongane kok adoh banget nesu ngono kuwi heeh sing kok undak-undakan Kresna tulus andodok kene wis iso kok cemplon dibandem kirana lho men pancen tak sengaja kok nyambut gawe kok kono malah do syuting-syutingan lanang ro lanang kok do syuting-syutingan. Ya wis ben karang ya. Ya penabuh ki anggere iso anu kahanan ngantuk ora werna-werna. Aku syuting, aku disyuting. Waduh ayo. Heeh, tenan wis. Ana sing vikol barang. Werna-werna ya wis ben watone ora do ngantuk. Kuwi kan gudheke wis mateng urung. Wis ge didasarke. Ayo wis ben ora. Ayo kanca-kanca padake ora senengane ora. Sing jeneng pengrawit ki nek trampil ya ngono kuwi. Ya kejaba ngrawit ya sambi. Mergane pengrawit ora iso dienggo jagan selama hidup. Mula kudu apa duwe usaha liya, buka gudeg. Ha iya. Apa anu buka uyon-uyon ijen iya uyon ijen sik arep nanggap sapa lho peresmian pom bensin wah ora mung ditutung keset kuwi jenengane driji 5 dienggo kabeh angel yen liwat aku kelingan gubek ae tau tanggo wong papat ya apa ya ayo
Piye? Piye? Do usul apa? Oke, ayo nice ngadeg. Iya. Do usul ndak ngantuk ayo. Presiden do usul. Nama usul presiden apa? Hah? Apa? Ayo gak jumeneng ngadeg. Yang menten lho, Pak. Ora apa-apa. Ngandel ora. Justru yaene iki pas wektu. Iya. Ayo. Dikon karo sinden-sinden liyane kok. Ayo, aja meneng. Heeh. Engko ndak aku diseneni. Soale sinden-sinden ki sok kemeren. Nek terus ora tau kon ngadeg, aku kon ngadeg. Oh, kok galak-galak sindenku saiki. Kalau sing urunan lho. Ayo, sing pinggir dhewe mencereng kae. Ah iya. Bu Prasti wewe ngadege wani. Ya. Waduh. Mangga. Ya. Ayo lanjut. Dikon karo ibu-ibu Waranggana. Dasare kendangane jeb-jebane apa? Apa, Gom? Jeb-jeb. Jeb piye? Ngene lho. Kuwi rek begen ora jeb ora. Jem-jeman. Jem-jeman. Heeh. Ndung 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 ndung. Nonton ndung ndung. Ngono. Iso meneng kabeh. Ha iya. Badut ki. Boko kok diganjol boto. Aku wis ngerti nek arep gajol kok. Mula aku wis persiapan. Remo e, Tru. Ayo. Ora apa-apa meng kari diubah ngono rak saring kagoleki aluse. Mula gajol kok mental. Ayo. Tole. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang waton rata sing jeneng gojek iki nek kokean ya ora apik nek kesithiken ya ora apik. Apa? Darah-darahmu para Pandhawa mlumpuk. Mumplok, mlumpuk. Darah-darah Pandhawa do mumplok kenapa, Pak? Mlumpuk dengkul melocot. Ayo padha disebani tole. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan ndaramu Pandhawa. Sowan. Kurang ajar kowe. Wong tuwa kok ditapek raine. Aku tiri-tiri dagelane mau. Ora kena senengane. Ayo. Sangu gending. Sangu ya dhuwit, Pak, sangu kok gending. Gending nggo ngopo? Ora iso dijolke panganan ora. Ora sandat tak werna-werna. Ayo kek bawa.